sih dipikir Mapri terus. Embo ya aku sakit. Apri ki nek ngecet aku sok aleman iso. Wong padha lanang kok ngecet sayang. Aku gagas yo bukaane. Nanti dibuka bojoku ki sapa ae Mas? Iki Apri yo panut aku. Tulisannya panut apa Apri? Apri. Oh ya pantes semburu ditulisi panut ngono. Apa munyok ngono kan terus semburu. Sembrana lho kowe. Lah ya ditulisi ning WhatsApp kan kaya ngono biasane. Kaya nek munyuk iki, aku dolek ke munyuk kowe terima ora nek aku dolek munyuk karo Alisa. Kuwi adiku lho, partner kerjaku sehari-hari lho. Loro-loro tak anu bareng-bareng lho. Kok munyuk, bro. Kayak konco apa konco sih? Berarti kowe iki ya munyuk karo bro. Lah kok iso ngejak omongan munyuk? Oh iya, berarti aku berok. Iya, iya, bukan ateges aku, berok. Bukan ateges apa sih? Bukan berarti aku ki kok paribasan cerik karo Apri ora. Yeah. Nek Pak Seno ki chat mbek aku to WA mbek aku mung urusan pekerjaan. Oh. Mbak Mimin besok shop. Kita ketemu di Sindu Kusuma Edupark. Edupark tanggal nah, sekian. Tapi nek karo Apri lebih cenderung pembicaraan yang private. Dadi private. Lah, antarane wong lanang dewasa karo wong wedok akhir dewasa. Oh. Antarane wong lanang dewasa karo wong wedok kulino dimangsa. Kulino dimangsa. Nek mbek aku mung urusan pekerjaan tok. Aku nek nyerempet-nyerempet mau ora tak tanduki kok. Karpe yo nyerempet, karpe nyerempet. Besok ada yang nganter tidak? Mungkin jurusan toh. Nek ra ngecek nganter pamre meh diterke kono. Aku mudeng arahe wong lanange nang kono. Wis kulino terane. Ben jawabe piye? Aku ya langsung nek pokoke seminggu dalan ora tak tanggapi, ora tak bakal tak bales. Nek oh, kamu acuh gitu. Lah nek kono dijak karo kowe mangkat. Gak dadi mangkat aku ora aja nganti kok partner kerja di atas panggung. Oh, profesional. Profesional. Nek kerja yo kerja. Kerja pribadi aku pribadi ra. Mergane Pak Seno ora bakal ngejak kono wong gila. Ya wae ngoco to men, cedok ayu kene yo. Kau ingin dingin. Ya kono ya ora bodho nek milih sing melek kono. Ora ya Mbak Mimin. Mboten. Ya sedaya iki eh aku ngono iki Mbak Apri mung sok tak nggo Gojek, bangane aman-aman iki nganggur ya chattingan biasa. Sing aku mau di chatting lho Pi, kan aku nganggo bando kupu-kupu iki lho, ayu banget lho. Ayu banget aku. Yang ada Mickey Mouse itu ya. Oh, dadi kaya anu gelben-gelben ngono. Ya padha karo sing diomongke Mbak Ganes we minim rokmu ya minim sampeyan rupane luwus kaya korban abu vulkanik. Yo bedake lho warnane abu-abu kelawu. Zaman dhisik. Zaman dhisik. Masa diet. Kebodohan kan. Saiki wis kaya ngene. Alhamdulillah saiki ya. Saiki wis. Mukti kok ya. Ya ora apa-apa ya, Mak. Heeh. Ayo, Mbak. Nggih, niki padha kuning Pak. Iki wong nggih wonten pamundutan janipun saking Korea. Korea. Nyuwun lali janjine niki wau pun transfer lewat Dalang Seno lewat niku Mas Hadi. Niku tapi kowe ya iso basa Korea. Annyeonghaseyo ajesi. Oh, annyeonghaseyo. Cacano, caku cao, pu cao, san la se ca. Artinya apa, Dok? Oh, cao, cao, cao. Nah, basa Korea tanpa busana ki wudo. Wudo iki basa Jawa ya. Junedi. Wudo. Engko nek nyebrang kali ya cing-cing-cing-cing ya padha wae kaya ngono. Nek basane ngangsur apa? Ngangsur apa mas? Nyawutang. Nek basa Koreane banci pepayon, banciaan. Banciaan. Nek nggon kowe mesti nek nggon remang-remang kaya ana jenenge yo. Apa? Limang wat. Aneh-aneh. Limang wat. Limang wat. Kok limang wat? Iya kok ana remang-remang. Remang-remang. Iya. Nggih, niki. Minangkani sing pundi Pak niki nggih? Manut kowe sa. Nggih, lali janjine nggih niki. Ya mengko nek kowe lali janjine men podang kuninge diaturke piyai liya. Oh, nggih, nggih. Ya. Kes pandiku sakata anyar lho. Napa niku? Nek selingkuhani gendaan. Kok wae semen kata-katane menjurus ning ngono kaya. Iki apa podang kowe apa, Nduk? Lali janjine. Lali janjine. Iya. Ya. Dina Minggu kang tak anti dina meni ngaya warang
pinter. Pinter golek alasan ngandaran-andan hangen duko. Sisa, sik, iki ana WA yo. Kagem Mbak Ganes, yo buat Bu Guru Ganes yang saya idolakan dari Pak Basori Winong Ploso Nganjuk Jawa Timur. Yo. Moga sukses selalu. Nggih, matur suwun saka Nganjuk. Kirim transfer 200.000 nyones nyon. Wah, lumayan. Lemepek apa jemuran mau yo 200.000. Mung hasil mepek jemuran ngene kok entuk 200.000. Ya napa. Nek ya ora entuk meri rejekine dhewe-dhewe. Bejane dhewe-dhewe. Mau Bu Pras TV wis bisik-bisik pengen joget kaya Mbak Ganes. Oh, pengen yo. Sesuk kapan-kapan yo. Waduh, aku terus dipliriki aku lek. Dia Bu Pras TV yo jenenge wong senior kok yo cocok mung mepe meresi kumban kulino kok dadi nengko goyang meresi. Dadi ngene parang. Nggih, lanjut. Semangat iki ono Napoleon Bonaparte iki. Bangun tenan. Napoleon. Lah nek iki nggo jaran gek pancen nggo sapu kae. Aja macem-macem kae. Kae sing tunggu jaratan kuncen. Juru kunci ta. Iya, mangga. Aku iki bartulan ora dijagongi sedina nutuk digaweke kopi. Nyami-nyami ndi? Maejan doyan po ndasmu. Kon ngeletak Maejan. Mati kaya batu nisan. Jan-jane kowe tambahi instrumen anyar lho. Kenapa? Trompet ponorogo. Ono sing nyebul kok. Wis lah omongi kok. Coba suarakno sithik wae. Disebul kewe. Sesek sempal cangkeme. Iya. Oh, lha iki kok nganggo swara. Ya aja
bolane kuwi mam mantri. Ini rak persis to. Ming nganggo lambe lho. Eta ora kowe. Iso persis. Aku ora iso tunduk ra kulino kok ya. Kuwi kuwi carane. Trompet iku. Nek Mimin arep nyuara ngono kuwi, kuwi semritane dipitet se. Lah kok ndak paribasan ndak kontra. Trompet karo semritan kan beda. Ya, mangga. Ya. Jenjene kuwi. Aku wong tua kok arep tok buang. Saiki iki wong tua mbok demaneman ngono lho kok terus ora Ganes ora Elisa. Babakan soro ramai do, babakan sopan santun mi lho nduk. Lah wis kene. Ayo ayo dek dirempek bareng to sa kene-kene ditulungi wis sebelah kono. Kene ayo. Kuwi lho pentingnya pendidikan budi pekerti nang cah sekolah saiki. Aja nes. Pendidikan kok. Ilmu pengetahuan umum kok pinter ramai yo. Pentingnya budi pekerti iya. Lho. Blur ra wis kaya kaya nuntun wong jompo ta iki nek ngene iki. Aja dadi kulinake ngono kuwi yo. Ora bareng yo. Aja ngono kuwi mending sopan santun karo wong tuwa perlu. Mending langsung didupak ngono. Sisan yo. Pangapunten nggih. Lek gimen nyuwun pangapunten. Yo nek njuk ngapura aja muni nglambe tok. Terus piye? Tumus ana sak jroning ati. Yo iki seko ati sing paling ciro. Ganes yo njuk ngapura aja mung macem-macem. Salim yo lek gimen. Bocah dorong pupuk-pupuk lempuyang. Kok lek gimen to Mbak Mimin to? Yo. Yo wis. Yo kok diakoni to. Lagi krasa kok lek gimen. Apa kok kowe masih bekek kudune lek bekek kene kok kowe iki? Aku disinggol Elisa mulai merinding-merinding. Ketok iki anu sinyal-sinyal meh mari wis cetho iki lah. Lah aku lah wis kowe angon wedhus wae kono men. Aku karo ku jaga jarak ngono lho. Kowe nek nganti tol iki ra iso dikondisikan ngono lho, Mas. Lah kok kowe malah jarak-jarak kene ngene. Aku wis merinding-merinding lho. Aku nek kowe mari aku malah sing bahaya, Lek. Lah ngopo? Kok aku malah mbok kersake dhewe kok. Omongan kuwi lho, Pri. Lah kowe piye to? Iki piye? Jalan mari. Iya. Matur sembah nuwun. Heeh. Gentenan ayo. Yo. Arek kepareng ngaturke sapa? Si. Ya iki Mbak Tatin. Yo. Monggo. Yo. Ya. Gong-gongane. Mau agak ditepuki tangan penonton dimanis-manis ke di kelang ke kamu ditepuki tangan aku sekulino tidak dimanis-manis ke di kelang ya Allah siapa lagi mau siapa eh Wahyu mas siapa kapok di kalem-kalem ke aku ambil kapak ke mbak dari sini aku tak kempet hei Wahyu kok kabeh golek bola. Ngapa? Jenengan mau ngomong apa? Biasanya jenengan kan identik dengan ganas, galak, ulate buket. Lah ora. Iki mah kok dikalem-kalemke. Sopo lah aku biasa wae. Nek perubahan iki kok ketok mencolok niku mah orang tanda tanya. Lah ngopo? Sedikit-sedikit. Oh ya mulai saiki omongane mulai alus. Oh mlakune mulai kalem. Sulah bawane merakati kok langsung ketok banget. Lah aku mau krungu kok. Oh, lu tinggal lakune mulai. Oh, mlakune mulai semper ngono kuwi kok. Sapa? Sing muni sapa? Kono. Sing muni sapa? Le mlaku ki wis kalem kok saya tekan semper lho pinjam kok.
Mbak Mimin lem laku semper. Seliramu mau lho. Kok seliramu lem laku halus. Keceplosan lho kono. Ra yo jelas to. Ngaku saiki. Tatin ki saiki kalem wis ora kaya dhisik. Dhisik jaman mudeng unggah-ungguh ki mung sapa-sapa dimamah ngono lho saiki, ngono kuwi. Ya aku delok-delok wonge, tak mamah karo orae delok. Aku gelem dimamah. Wes. Sing dimamah apa nih? Kulai dhewe. Iya. Ki wis lagi wae kondur saka Kalimantan. Yeah. Oh iya. Wah, saiki wis mulai piye dhewe. Biyen dhek urung tau nang Kalimantan tak jak numpak pesawat ki malah tekan dhuwur ki. Wah, kula wedi kula tak medhun riki mawon. Ayo kono njlungup kono aku. Lah ora ngerti wedi. Padake numpak L300 wae. Sampai. Lah wong nang Kalimantan wedi numpak motor mabrukan kon ngudukke godean. Orang godean aku medun perapatan kan wae Pak aku ngono ya wingi. Iya. Semangat ya Mbak. Yeah. Niki napa Pak? Liwung. Ya. Yeah. Ora liwung wis ora. Nggih. Ya liwung. Ya. Nggih. Ndak juru kuncine kuncen kae nesu. Wis nggawa jaran barang. Ya. Nek ketemu aku muring-muring lho nok. Wah gimana? Enggak mau bunyi liwongnya gimana? Ais gojaran barang ya. Wah iya kudu dituruti mak. Iya. Mergo iki ana lho sing nganu ngira penari-penari iki tak bayar nok. Ya eneng ya. Eneng jane ora iki pancen lahir batin mergo rasa seneng. Ya kaya sing nganggo topeng, sing nganggo sendok, sing nyandang wedok kuwi ikhlas lahir batin. Ya. Dadi dhek nek tekane wayangan ki nggawa koper kaya arep pentas kae. Iya. Golek nggon ku dandan anane tetean ya ning tetean kono kuwi. Iya ya ora apa-apa ya Mak. Iya iki malah tekan Jawa Timur barang sok do teko tekan Semarang ya do teko. Iya. Saking senenge. Iya. Kita tresnanipun kalian panjenengan menika Mbak Limbo. Ha iya mulane aku wis mlumpukke sendok akeh neh iki. Lagi napa? Nggo dandani Tatin kuwi. Wah. Iya. Sendok karo apa jenenge entong siji. Lah, nek sendoknya Tatin kok. Ora, kok sik tak urus iki. Kok anggo entong bareng maksudnya piye? Mbok aku ya nggo pikiran kok tekan kono lho. Ora. Nek anggo entong arep dele ndi? Maksude men gede-gede entong ki nak kae rak wis sendok kowe entong. Duh. Duh, Pak Sino ya kebajutan. Apa? Nek iki nyon sewu iki itu tidak masuk kategori gojekan. Lah piye? Karena sendok Mbak Tatin gawa entong. Ya masuke natoni wong wedok banget. Lah apa? Berarti padha ae moyoki Mbak Tatin iki wonge murka dremba. Oh, duwe entong sekop. Pengen tak sekop apa piye? Hah? Mudar pengen tak sekop apa piye? Sekop cengeli wae. Wis ngono sekop karo angkong do padu ngono. Lah sekop kuwi. Kuwi angkong. Angkong kuwi wadah lethong iki mri. Lah kene nggo nderuki. Lah iki lethong iki. Oh, matur nuwun. Lah ya ta jarene pas. Iya, besok rasa dadak padha regejegan. Iya. Iki stel kalau aja padha regejegan Nini. Ayo, liwong. Ya, monggo diaturake ya. Dalangnya gembira. Dalangnya, Pak Jenengan rambutnya dipadakin ini apa?
Ya kecek cengelmu lho. Buka jajal dibuka rak podo. Ya beda. Jajal. Oh kayak semir-semir murahan iki semir larang ya padahal. Ya beda. Ketok gemerlap nggon aku lho. Ya. So, kok saiki tambah putih meneh. Kayak teres. Apa? Kok tambah putih? Ayo asline. Asline. Ya. Berarti wis do putih kabeh ya? Wis. Oh wis. Gon-gonan apa ora? Aku armetani wae. Ora mergone kaya Pak Sino kan kathah pinggalian, ukir ben bengi mikir cerita, mikir lakon, mikir sabet, dados kene kan nggo mikir terus dadine cepet putih. Coba rambuté ra nggo mikir rak mesti ana sing tetep ireng. Masa ya putih kabeh ta? Lah iya, ana sing ireng. Ayo karena wis tuwa. Aku wis meh 50 lho. Wis 48, 49, 50 nek putih ku wis normal. Wis gue mikir terus kok. Iki ora tak semir pancen putih tenan. Apa iya? Domongi kok. Bedane rambut gue mikir karo gue seneng kuwi. Sing rambut gue seneng-seneng ki mesti ra iso putih. Ra iso putih. Ra iso putih. Rambut gue seneng-seneng masih gue mikir. Rambut gue mikir. Iki tinggal mikir. Ana rambut sing marai seneng kok piye? Idep. Idep kira gue nyawang sing barang apik-apik gue seneng to. Ora putih, ireng lho. Lah idep terus idep. Nah. Eh, ora rambut kan warna-warna, kene rambut, kene alis, kene idep, terus ana brengos, ana jenggot, ana simbar, ana bulu cumbu. Bulu cumbu kira ora gue mikir, gue seneng. Ono kok cumbu? Lah apa? Ulu sikil. Lah nek ulu cumbu ki ndi? Ambo. Lah engko tak foto, engko tak foto tak kirimke ya, Nduk. Kang ngomong. Kok ya kabeh kok didetailke. Ya men cetho ngono lho. Itulah keindahan bahasa Jawa. Jenggot, brengos, idep, alis, simbar. Nek ning basa Inggris ya rambut ya mung rambut. Oh, ora jenenge ra dhewe-dhewe. Rambut kelek apa jenenge? Oke, permus. Nek jane nek gelem golek inggon kamu sono lho kuwi. Enten tetep enten. Jawa itu luar biasa. Bringos, idep, alis, simbar. Kelek iki mesti ana ming ora do diapalke. Terus aku ngerti aku. Apa? Aku ngerti ya wong, dalang ora ngerti jeneng rambut kelek nek ana kocapan dilalahi kekuatane nang nggon rambut kelek. Lah arep ngucapke piye ra? Nah, aku ngerti aku. Apa jenenge? Ayo, wis tak sis tak sesuk tak bisiki wae. Mbok saiki wae. Aku nek nak dulure kelek kuwi mudeng aku. Apa? Nak dulur. Mimin tak cempolo sirahe mutar. Wes sing bangsa nggo nyewowok ngono kuwi kok apal to kowe. Eh saiki apa nek aku lelethek ngomonganku ngono kuwi. Aku ngono kuwi. Ora kosek. Bahasamu iki lho, Pri. Kok muni bangsa nggo nyewowok. Nyun sewu. Mungkin dek-dek nyewowok. Aku nek gergon omongan pancen omonganku rodok trocoh, rodok ngono minggir ngene. Nek nek liyane ora. Yeah. Alung tumindak. Yo, adeke. Cendol Dawet iki nek lemak anu nembang anu joget atin pas banget. Iya. Lah ngapa? Oh ya ora joget. Aku muni ayo aku ngerti terus ayo. Ayo. Ndang muni ya? Ra sida. Ndang muni. Mah. Lah ngapa? Mah ora usah. Oh ya, katiasane gedhe. Duncalke gendeng ora udan. Ora ra ono. Nang cuit ngono. Heh. Mah. Ya ampun kok berarti, ya. Berarti kaya le gawe martabak ngono. Ya ampun.
Eh alah piye? Mosok Mbak Tatin. Apa? Mbak Tatin mosok tekan nggo nolak udan barang toko ke gendeng. Lah nek ngene jenengan iso nggo tolak angin lho ya. Ben aku nggo telisir kok mangan. Alah sapa? Sapa iki mau? Kok dijereng nggo tenda iki maksude piye? Mas Janu ta ngomong ngono. Padune dhek arek ngiyep nang tenda. Janu, Janu. Bagusmu ra jumbuh karo pikiranmu. Ngeres. Iya, mangga. Jogetane beda iki. Iki model India. India. Dendeng rat, Sakia, Sakia. Coba. Coba Pri di anu di diajari Pri. Ya. Ya Pri, kowe Pri ngajari Pri. Ya. Kae wis arep minggat kae kalau kae. Ana au diplekoto terus lho. Ya ora mlekoto. Ora mlekoto, wis tok saweran 100.000 iki ra sanggone abot. Nah, terus kudu kudule totalitas. Apa 100.000 kon mlongoh tok. Yang buat totalitas. Tapi aku pola plo kowe ngopo? Zaman dhisik 50.000 direwangi koso tok ya. Lah, direwangi sing ibedet kok. 150.000 kok ger arep endo, ya endo. Ngene sambat. Ya coba Mbak Apri, dunak tak dudu tak. Nano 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 nano. Semua setia berlari gurun pasir ternama. Mimin sik, kae engko terakhir. Ya iki nganggo melet lho, nganggo melet men kaya kire. Ya. Ya. Nan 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 nan. Wo. Ah. Yes. Wis, hop, rasa oke. Wis. Tak bandem gelas lho. Eh, wis. Iku orang kaya kiri mah kaya ulo celolo. Ayo Tatin, ayo. Ayo Mbak Apri. Yes, sampai topa. Indo. Jaya Indo, nyambut gaya kok ngedoli. Aku lah, ini palsu kabeh. Sidane Pak Sino lewung tok ngene arep Indo. Kok kudu aku? Raju boleh tekan Kalimantan barang ngopo? Lah, aku nang Kalimantan orang kan ngono ki lho. Ya totalitas ini, mau gerakan ini dah nek mulai kaya Mbak Ganes mau. Ini jane mengo meng mergo dalange nek ra dalange tak ora mergo dalange iki nyenengke warga kabeh penonton ning sindu edu. Lah ya sing nganggo sing marahi kan iki sing dadak. Ya ora kok iki aku meng nuruti. Dadak misah. Nggih mboten sederek. Negara ora. Saiki iki apa-apa penonton. Nggih kok arep nglawan penonton oke sak mene. Ya nek nggih tambahi ora mung 100. Ayo. Tandang gawe ne sik kok jaluk duit sik. Nyambut gawe rung rampung kok jaluk duit. Cara ngendi? Oh, laden tukange dadak nyampur semen sik. Ya engko tenan ning ngadine lho. Ah iya tak tambahi. Pira? Wis gampang, jalukmu pira padake cah tipis. Ah, ning ngomong tok kok ming ora wani dikekke. Wis aja kuwatir. Ndi ndelok? Ning ndo nyilih dhuwit sik ndo. Ya nyambut gawe sik ning nyambut gawe sik kok tuas dikirim tinggal lunga. Heeh. Ya kagol. Nyambut gawe sik. Iki wektune selak entel. Ora ono nang Endo ayar Pak. Wong iki lakone Semar bangun SKE kok. Engko bar iki anggere Semen blonjo semen bubar wis. Blonjo semen. Iki lakone
Nek perlu limbukan tekan jam 3 ora masalah, sing penting kose kecekel. Ora masalah mong kene langsung tetek kok ya. Meso kena. Ayo mikir dalehke. Ya. Ora usah nganggo melet lho. Ora we. Nganggo melet mboten sederek. Nganggo. Bandem sandal lho. Kok bandem sandal? Nek nggo melet ki mau biasa, kudu sak ndure mimin, mamine smart nganggo dlosor barang lho, Mbak. Kah aku mung 100 lu melet barang. Iya. Jane njaluk tambah kok. Sayo. Ayo, dilet lho. Aduh. Ah, patin. Tadi kalingan sing ora-ora. Patin. Patin. Tadi kalingan masa kejayaan. Eh, yo yo eh, yo yo tak dilat ke kiri mburi kono yo. Tadi ini mbok gak. Ngapel. Sapa ya, Dek? Eh, ndak lali, ayo yo. Ayo. Arep nglamur-nglamur kowe. Nggo melet lho. Iya. Iya. Yo nek gak melet menjuntai. Iya. Oh, iki gawe marem penonton semene iki angel lho. Ibadah lho. Ngibadah. Iya. Yeah. Eh, aku gak melet lho, aku kok ndak. Eh. Gedhek to. Melet mboten? Melet. Melet. Wong ra isa melet ya dipresrake kok. Ayo ra. Aku gak aku nek ora apa-apa kok. Yo gawe wis. Pilih aku joget apa pira? Hah? Pilih aku joget apa pira? Lho, kowe aja ngono. Kowe nek ora nganti mulih terus munggah ra gelem joget, piye semene getun kabeh karo. Nek do sing do nonton streaming ki nang angkringan HP-ne. Tasine mengkon melet sik kok. Tekan omah takoni bojone, HP-mu nang ndi Pak? Tak banting. Nang apa? Tasine nak gelem melet. Ah. Lho, malah korbane akeh to. Gawe gelo wong akeh kowe. Malah korbane akeh. Ma aku nek melet gah yakin mung sak melete menyelamatkan HP kok. Lho, ya ben HP-HP tuku dhewe rusak ya ben rusak dhewe to. Oh, lah aja kaya ngono. Oh. Iya. Iki silak entek ya. Hah? Wis gak rampung ki, Meh. Apane? Silak ra waktune jam 1 kliwat lho iki. Aku ki ngedep jam gedhe luwe gedhe iki rong menane. Ras anggo melet gak. Gelem ya kok. Gelem ya ra melet. Siji wae wis. Pisan tok ae melete pisan tok ae. Bisa yo. Kita lembak lu ngene. Iki aku melet lho wis sen. Dawa banget e. Tananananana. Ayo, sik, hop, siap, sik. Iya. Aja diganggu lho, Pri, aja diganggu wis, rasa ganggu. Dadi iki spesial. Iki isih nak sanake sarukan. Saru banget. Yo. Na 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 na. Melet, melet. Pisan wae. Meng melet pisane kok. Ngono tok. Heh? Wis melet kok ditutupi. Yo. Na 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 na. Hop. Piye? Tawro ta? Tawro lek melet. Ora e. Ya wis rasa. Yo. Arep ora wong ilatmu cawang. Ula sendok ya. Wis ya, aja ngopo-ngopo aku ya. Loh, oke, sudah ya? Belum. Penonton kok kadoan ki rung ketok ya Mbak Tatin. Mah melet tok wae. Ya. Ya, ya ta, ya. Aku gak mau. Kok meneh dewe ilatku. Ayo meng ilate kok. Ya cantik, sok cantik mung iruh ilate didelok wong kok lek isin aku kabeh tak ketokke ra apa-apa kok. Kur ngene kok. Sok cantik mbok wong sing demen sedekah. Ya ilate ketok kok isin. Ilat ki kanggone wong wedok ki aurat. Rahimku diobok-obok sapa-sapa aku meneh. Wes ya, wes ya.
kabel itu. Ya. Ya terus ke yuk. Nano. Ambo. Egol. Lah. Sapa-sapa kok tok arani lho. Iya maksudnya kok anggo ya apa ora. Lah ya men kok ya ya apa ora. Gatuane ya ngono kok. Ya iki pun nggih. Wis ya wis ngono. Ndi jarene nambahi? Apa? Mengke. Ayo ketambahi apa wis senengane ora. Ayo gak do wis ndak salah jaluki dhuwit. Limbok cangen, jangan apa-apa lu nih.